Rondo jam malam. Nek ngene Pak Otok lho. Gayeng dong. Nek omahku desa ya ora enek wong. Ki Otok malah diyele lho. Ya Allah ya Rofi. Kayak jam 11 wis cek enek rondo to nek. Waro. Enek mburi dhewe kidul. Lah. Kini iki termasuk kampung halamanku. Desa Waru. Wah. Anyar gres iki. Pemamane ya sahdu. Nggo ngopi karo nglaras. Kowe. Dalane kaya nek nggon perumahan. Tol iki. Tolnya Sambi maksudnya. Sok bodo iki kebak kena nggo lungguh. Kowe nek sing njaluk kembang ngene Pak Otok oleh. Ora. Apa iki? Kowe tamane ya sahdu. Iki rumahnya Pak Otok Waru. Manuke enake. Lingkungan bersih untuk menyantai. Suasana konsep Jawa ini. Bonsai kayu tua. Mantap tenan. Burung tekukur. Pak Soekarno. Kayak tindir. Pokoknya adat Jawa. Iwake yo enek boloke. Alah. Sak jose iki wae. Suasana Jawa. Kowe sahdu wae. Klambi Jawa ana arit. Wah. Arca bareng ngene lho. Iki nggo nyantai boloke ya. Teras sak jose. Ala Jawa. Nggo nyantai awan wengi sahdu boloke yo. Ngene Pak Otok Desa Waru. Nuansa malam. Kayak sebelah kono pos rondo. Jose kayak.
Tamane yo rapi, resik. Dalan yang pencil. Kayak wong telu cian. Iki poso dilingkas rame, PR bodo kurang seminggu wis full. Ini kebak nongkrong pokoknya karo ngopi. Kini jenenge Kampung Cilik Aku, Desa Waru. Timbange turu sore, rondo ya karo gedrang karambol. Nek kono sepi, kene ijek enek wong pokoke. Belas.